edan. Ini pertabung. Ah, iki muni wae. Eh. Mas. Ya. Mas. Aku galau. Ya apa toh? Nek apa? Aku galau. Aku arep ngarit sampean nang omah bae. Ora usah ngluyur lho ya. Heeh. Lek ngomong itu yang ngluyur tak delok lho kowe. Enggak itu ngluyur kowe ndek ini akeh culik. Kadung digo tunggal jembatan paling ngedemite ya moh. Ya wis nang omah bae lho ya. Enggak karo nakal lho ya. Lawange ditutup kan nek culik. Ya wis tak tinggal ngarit nang omah bae. Awas nek nakal gak tau dolan. Arep ngarit, arep dekan, arep ciblon. Ora urip kok laut ning omah. Yes. Yes. Ampun, Pak. Ampun, Pak. Santai. Bulan ku. Nah, coba iki. Aku serem paling nganggo kuwi. Coba wae kuwi. Wah. Wah. Mau iki. Hal ini nih. Serem wae iki. Nah, tapi ini serem ya, aku untuk ini untuk cewek gua. Hei. Weh, kai, mami aparat kayak. Cocok di aku. Hei, ini. Cocok ya aku ini. Kena ngelatih cacai. Pas nggak sepasang. Heng. Ini. Kelihatannya aman.
Iki meneng dhisik, aja ngomong barang muni. Ning pasar tuku tahu, ora iku pas-pasan, ora tau payu. Mbak siji. Gata iki. Sik we. Enak kelambi, enak senjata, pas topi. Nanti yang topi hansip tenan. Harus golek anak buah. Nah, cah nom-nom mak gletakane ngono. Ora ngerti fisik apa iki. Lari siji. Siji ning ngene. Nah. Ojo depet-depetan. Bagus. Bar yang rapi. Berhitung. 1, 2, 3, 4. Bagus sekali anak-anak, anak muda zaman sekarang ya. Harus mengikuti instruktur komandan. Ya, ini sore ini ya, Dok. Bar sing apik, Perkenalan diri masing-masing. Jenengmu sapa? Supratman. Nah, yang satu lagi. Tumijan. Ya, satu lagi. Jumiten. Ya. Satu lagi terakhir ini. Julia. Bagus sekali ini lagi Julia ini tadi. Itu. Tuku wedhus nih Pak Soli, urung adus mangkat poli. Mati. Apa montore? Mati. Cinta iki. Brune. Mem wedhus. Engko mledhos timbrukne iki. Tek nih. Nek. Kan. Boleh dan tenang saiki. Ya, bagus. Nyolot dino nyolot Suraya. Heeh. Tetap masing-masing pokoknya. Oh, banyak jenengan iki. Oh, ya. Wis ditonton angan ya. Montore. Gila nih. Ya. Satu lagi kalian ini. Oh. Nom-noman nopo? Durungi montor nuntune nadi fisik dhisik rene. Hei, mandek. Waduh, malah konangan kucruke. Hei, malah konangan kucruk. Hop. Padha apa rene fisik sik. Rasa durungi montor ya meneh. Oh, kesel wedoan. Rene. Melu fisik dhisik kuwi lho karo anak muda. Tenan to, edan dilanggar. Oh, malah ngelokne aku edan genten malah. Mrene. Rene silakan. Kenalan kalau anak-anak muda iki jualan ini. Hormat siji-siji ngono iki. Perkenalan. Hormat. Rene bener iki. Rasa dok. Lah iki perkenalan tok tak kene iki. Coba kene.
Bris kayak opo iki? Ini rumah kita ini. Nah, minum baris. Baris. Ada nolak edan toh. Lampu yo. Edan dilagati. Luruskan, luruskan. Ini jangan mepet-mepet. Nah. Push up. Satu persatu, kamu push up. Push up. Nah, ke bawah. 1 turun. 2 naik. 3 turun. 4 naik. 5 turun. Nah, sudah. 5 aja. Loyo. Kamu push up. Mau cepat. 1 2 naik. Nah, ini sing bener. 2 turun. 3 naik. 4 turun. 4. Nah. Naik. 5. Nah. Cukup. Dah. Gitu. Nah, pintar. Kamu bagus sekali. Ya. Siap. Pakai luruskan tadi. Nah. Gitu, baris berbaris. Musik sama komandan. Yuk Maya yuk. Mulai kesel. Yo alah, layak non awak kok lemu. Dadine dijak mlayu ya kesel. Tangkep. Itu baris Arek, kayak bocah e. Oh, cak iki arep melok boleng lho edan, cah edan. Boleh iki. Bagur, kapan melok boleh dadi cah edan? Ya iya to iki. Rek pengen selamat melayu ta. Menang. Siap. Kok pasang anak kowe telu? Ini. Rono, ngimpi Oh, kowe malah mledingi silit. Rene. Tapi Rene bertabung. Iya. Ampun, Lek. Awak lemu ini kan. Pisik sik. Ampun Leng, ampun. Lek edan aja aku teleng, edano dhewe. Ini apa yang kalau orang dia nih? Rene bareng konco telu kok. Rene. Jangan mulai. Nanti. Loh, kan. Loh. Woi, padahal ndasku kan ado mlayu kabeh woi.